Ya lor, masjid viral ning Nganjuk jenenge Masjid Ridho Ilahi. Wah mantap jeneng iki. Gaya-gayane gaya-gaya khas Eropa. Letake iku nang ngene Nganjuk, Jalan Raya terusan Nganjuk Saradan. Iki pasane Darusan puasa hari kedua. Kabar-kabare iki dibangun dari orang yang merantau di Papua terus sukses menyisihkan rezekinya untuk dibangun ini. Kabar-kabare iki membangun iki menghabiskan dana 16 M. Kujari marbot lur. Ya sebentar apa salah wis alhamdulillah disyukuri ae jenenge wisata religi. Golek rezeki nang kene donya bangun rumah Allah yang begitu megah. Alhamdulillah barakallah. Wis ngono sae lur. Assalamualaikum.